Diganti kacang hijau deh, adik deh. Diganti kacang hijau. Aduh mas, perah mas. Gede kelantaran debatang sejauh konco bolo. Yang lagi mirsani langsung gitu. Ayo bawon, mat penonton. Nyanto Gus, nyanto ya tuku kacang lo Gus, aku gani. Aduh deh. Aduh mas. Pereh, bakal kacang turu. Perah mas. Arane pasir. Apa sih? Waktu kambang kali ono ing pinggir. Apa ker? Lagi ketemu aku kok langsung nafsir. Kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kelapa iku arane geluku. Ati sikari tiparate tipit. Sano. Sabetino aku kira bisa turu. Kak Karipan balik. Kang Andrika ngomong ora ono waktu. Areng-areng bakar gedang aku gening. Sampai guru awakku terus mikirin. Gedang rojo sak tundun karep papat. Timbang urung lalu digawa minggat. Terus kono diajar. Gedang sami enake kurapan klapa. Seger yuk. Ati iki estunipun kanggo rika. Gedang rojo satu deti preteli. Gak percaya belanda daku iki. Dudu watune cilik arane pasir. Apa sir? Waktu kambang kali ono ing pinggir. Ojo parkir. Lagi ketemu aku kok langsung nafsir. Ayah. Kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kelapa iku arane geluku. Ya. Disikari tiparate tipitu. Apik didu. Sabentino aku ra bisa turu. Kang Andika omong ora ana waktu. Arang-arang bakar gedang aku geni. Apa mas Sampai guru awakku terus mikirin. Ayah. Gedang rojo satu dun dipangan kalong. Ayah. Timbang urung enak yo dicolong. Orang bayar. Gedang sawi nanging kurapan klapa ati. Iki estunipun kanggo rika. Gedang raja satu dadi preteli. Gak percaya belanda daku iki. Aku iki Apa dek? tukang tambal buat Nek lungguh iso dodok. kelepangan sak dalan-dalan Yo padha. weton cukup kanggo sandang lan pangan.
batumpuk rezekine tumpuk tukang tambal batumpuk tukang tambal tumpuk rezekine ngrumpuk kelompok senajan aku bocah temayang ada papan padunung ora usah kadek nganggo bingung yen ta pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu rahoran yen bakal lakon perpisahan karo aku muga aja nganti gawe gelo ngati tinabe no king rupido ala yo mas apa kang mas ora kelingan dolan ning omahku ono latar padha lelungguhan keguyonan karo aku ser DJ Kantili nambaran gedeng numpak sepur dumateng para bapak ingkang sampun atau sampur sumangga katuran jegar sing papan palenggahan tumuju wonten ing sasana langan beksan saprundharaken suka langan suka sinareng krawitan marga laras ingkang mijil saking laledan Banjar Gondang Bluluk Lamongan sepur murah yang temayang sinten pengin makmur karo wong wedok kudu sing sayang
karo wong wedok kudu sing setya mangga nitepecak tindak nyang kutha babat yen kepengin penak kudu wani nekat ya lek Gus nggih. Gak pareng nakal ya Dik ya. Kita pada Mas Omek, sudah lu Mas Omek ya, sudah sangat live streaming. Motor Bas para penonton, setia ini pun Bapak dhewe Pak Kolip sing nunggu aku karo Cak Non. Sabar sakno Mas ra nggon monggo geser ngidul. Bapak dhewe rene lho. Geser Mas sakno. Delok ta ra nggon, monggo geser. Iki mape ya. Bapak dhewe membang anam ngetya sarenan ning raja selamat tinggal teluk bayur permai daku pergi jagat negeri sabrang ku kan mencari ilmu di negeri korang untuk bekal hidup di hari tua. Selamat tinggal kasihku yang tercinta. Doakanlah aku cepat kembali. Ku mengharap suratmu setiap minggu. Kan ku jadikan pembunuh rindu. Lambaian tanganmu terasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berenang tak terasakan olehku. Nantikan aku di Teluk Bayur. Lambaian tanganmu terasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berenang tak terasakan olehku. Nantikanlah aku di Teluk Bayur.
tak doike gelagatmu ya saja nyopriyane hatiku sujana kowe kencat karo wanita liya. diganti kacang hijau deh adik deh Diganti kacang hijau. Aduh mas, perah mas. J gede kelantaran debatang sedaya kanca bola ingkang lagi mirsani langsung gitu ayo mawon mat penonton nyantuk Gus nek nyantuk ya tuku kacang lho Gus aku gani aduh J Aduh mas, pereh bakal kacang turu perah mas. arane pasir Apa sen? waktu kambang kali ana ing pinggir Apa ker? lagi ketemu aku kok langsung nafsir Ah, kelincutan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane geluku. ya Ati Dik sikari ti parate ti pitu. sano Sabetino aku iki ra bisa turu. gak karipan balik Kang Andrika ngomong ora ono waktu. areng-areng bakar gedang aku gening sampai guru awakku terus mikiri gedang rojo sak tundun karep papat timbang urung lalu digawa minggat terus kono diajar Ganteng sawi enake kurapan klapa. seger yuk Ati iki estunipun kanggo rika. tobat Gedang raja satu deti preteli. Gak percaya belanda daku iki. dudu watune cilik arane pasir Apa sir? waktu kambang kali ana ing pinggir Ojo parkir. lagi ketemu aku kok langsung nafsir Ayah. kelincutan kaya kelangan pikir Wit kelapa iku arane geluku. ya Disikari ti parate ti pitu. apik diduk Sabetino aku ra bisa turu. Kang Andika omong ra ana waktu. arang-arang bakar gedang aku geni Apa Mas sampai Eka? guru awakku terus mikiri Ayah. gedang rojo satu don dipangan kalong Ayah. timbang urung enak yo dicolong orang bayar Gedang sawi nanging urapan klapa ati. Iki estunipun kanggo rika. Gedang raja satu dadi preteli. Gak percaya belanda daku iki. Aku iki apa dek tukang tambal buat nek lungguh iso dodok kelepangan sak dalan-dalan yo padha waton cukup kanggo sandang lan pangan
tambal batu tokat tambal tumpuk rezeki ning klumpuk awe oe awe kelompok Yo. Ayo yo. Sana dua sini satu. senadyan adok papan panggonane rumangsa cakat kena sun kekrayan apa iki lapun tresnoko melakuwi tan oh kingser lalayusa jroning batin bayam mesam kena kanggo tamba tak tresnani rina lan wengi bayam melas mreng awakku iki papan panggonane rumangsa caket kena kanggo tamba apa iki laputrenanku melajat mring tanpa wakingsir lalayang satronek batan wayang pesem kena kanggo tamba ditresnani rina lan wangi baya welas mreng wamapi jos terima kasih pokoke melu melu sapa melu Mas Eko pokoke aku melu melu apa iya ngapa wae dolan kok mangkat dhewe lunga kok dhewe-dhewe piye Mas biyen janjine pusing pokoke melu pokoke aku melu melu ning ndi melu ning
macak kowe tajak kowe aja bingung panas-panas aja ngalamun kono wae kowe kok botok Pokoke aku melu melu sapa melu Mas Eko. Pokoke aku melu melu apa yang apa wae amo mbok tinggal dhewe aku pengen ngatutke piye Mas biyen janjine pusing pokoke melu jos jos ser luwe becek patenono timbang berpisah medya kang solestya angin urip ana kutha gedhe kowe tatoke masak isine apa wae senadyan sesideman meski tak wujudke jos upama siramu sekat melati aku kembang nyidam sari oh ya iyo upama siramu mangki wong bagus aku kang bakal lewati iya sinek singit mentangi luku semono janji prasetyane ngati oh ya iyo tansah kumendeling netra rinasa karo sorasane ndrisya mitrasa jagat raya kelingono kekilan samudra oh ya iyo ora ilang memanise aduh dadi ati salawase ya iyo iyo iya iyo nalikane ning wengi atiku lam-laman sira wong ayu oh ya iyo sampe mati ora bakal lali ngakae lintange luku ser ser Sinaputing mendung agendanu biar padang sumilak baringi jekari sang pengibing piak wah rogo margo laras Ait warok singo sukri oh apa waro singa gendho ayo ayo golek panganan ayo ngene pedhuk sitok sagedhing nek pedhuk loro
Sagel Dik, aku cinta pesagel. Wah, kowe kok mek menangem dhewe. Aku kadung lesu, tak gagelake ta. Aja kaya ngono. Hei. Yen kowe ra dirasa adil karo Iki aku. ana Pak Tun sambangan iki. Kate gelek opo bengi iki? Prana sampun aja geleter awan sukarana sakok rame rasa kemebat jalan kemebat Saga goya oyak, saga goya oyak, saga goya oyak, goyang titik. Saga goya oyak, saga goya oyak, saga goya oyak, goyang titik. Terus, Narsita solae menuju Brono miwir sampur sajake nganter gawe sukaratna sagung pramiharsa sanderang ayang kependang ing awang-awang Asek-asek, kali menikah spesial Latra Penjimbon Mas Omek yang punya Malaysia sing lagi nyitarikin ya sekitar Mas Omek Pak Rena Kampak nanti kan Pak Sela gak anyang-anyangan ngadek kayak so
jandong lawa yune serano jandong lawa yune serano kecil mas kecil manila mampir mas prayugane tumrap para muda besok dadi wong kang dipercaya sing becik dienggo dibuang barang sing ala tegane kelapa ijo mas eko bejo tenan mas eko sing duwe bojo sakit hati deh tegane kelapa gedeng bejo tenan sing lagi nyanding kecik mas eko kecik manila mampir mas prayogane tumrap para muda besok dadi wong kang dipercaya sing becik dianggo dibuang barang sing ala kayune ukir-ukiran wong ayu ngono mas eko dadekno pikiran menyang solo payunge ilang dadi rondo rasu melang ora kok rondo jajos kok lintang asmara ilat tanpa balung ilat tanpa balung lintang asmara ilat ora neng balunge Kedai kelantarakan banjir Bu Sapia kakek Bu Sapia sudah dalu Bu Sapia lilir siang toro Setiaku bisa aduweni marang sang solas mi rasa kangen anglimputi ayu lintang bulan teti
piye Mbak Ayu? Tanpa rasa hatimu tresnoku tulus jroning kalbu Sanajan ngaro banyu segara tresnako rapang kasirna sanadyan nyawa oncat saka raga wis tresno rabi sedih bisana ilang tanpa bangun Badani nggih. Garing sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku-mlaku mbok tinggal mlayu nipu nang aku ngoyak sliramu tulung hentenono takaku ngelak tanpa banyu ngelak tanpa banyu janji mlaku-mlaku mbok tinggal mlayu nipu nang aku ngoyak sliramu tulung hentenono tekaku apa rakingan biyen kowe sapa lara tak obati bareng mari kowe lali pari pasat peksi mampir dhuwur eleng bali aku mbok apusi satenane aku ngerti ilang tanpa balung wis ditulung malah mendong ya wis tutupno laku heeh bolo